Nah, pikirannya Fathul Wahab kalau sampean khatam betul itu untuk takrir tapi fi udwin wahid, yaitu air yang sudah mensucikan ini misalnya masih bisa mensucikan ini, yang bisa mensucikan asal masih fi udwin wahid. Ya sudah, di situ saja takrirnya atau mubalaghahnya di situ, bukan ke anggota yang lain. Oke, itu meskipun agak, tapi Imam Malik dan semua ulama hampir mengatakan tohur itu ya tetap di kasrotil istimal, artinya ya sudah bisa takrirut tathir. Tapi yang bilang tathir digugat lagi, digugatnya gini, tohur itu mubalaghah dari tohir, bukan dari mutahhir. Ini kalau sampean fasul masail, sampean nggak pernah tahu fasul masail sedetail ini. Nanti diulang lagi khatamannya. Tohur itu bukan mubalaghah dari tohir, tapi dari mutahhir. Padahal bahasan kita tentang tathir, bukan tentang tuhur. Sampean mikir toh? Nggak usah dijawab apa diterangkan? Apa ngaji lagi aja, nggak usah boyong dulu. Nah, kemudian akhirnya ulama mulai mikir bahwa la makna lit-tahiriyah illa dengan fungsi tahuriyah. Tidak ada gunanya disetatuskan suci kemudian tidak berakibat mensucikan, karena ini air masih murni maun mutlak. Kecuali kayak teh kopi berstatus suci tapi tidak mensucikan. Tentu ma'an tahura di konteks itu adalah tahir mutahhir, karena contohnya air mutlak bukan kopi. Berarti meskipun tahur itu dari mubalaghah tahir tapi maknanya mutahhir. Itu perdebatan. Akhirnya apa? Orang itu menjadi cerdas, terutama di era Ibnu Hajar Al-Haytami, karena beliau ahli fikir. Beliau itu cerdasnya masya Allah. Tapi apapun itu, beliau tetap manusia. Kecerdasannya kadang berlebihan dalam aturan yang dipatok mazhab Syafi'i, termasuk mensyaratkan Jumatan harus orang 40. Sekarang pertanyaannya gini, sama tak beri pertanyaan, harus bisa jawab. Meskipun salah nggak apa-apa, saya butuh jawaban, nggak butuh benar. Karena sudah tahu, mesti agak salah itu, nggak apa-apa. Ketika ada satu kampung yang orangnya tidak sampai 40 dan mereka ingin Jumatan, menurut kamu itu harus Jumatan, apa boleh Jumatan, apa harus duhur? Apa ya Jumatan ya duhur, masyarakat nggak mau biasanya. Nggak, harus Jumatan, boleh tidak Jumatan, apa harus duhur? Apa nggak perlu ada hukumnya, ben karepmu. Nah, di kitab-kitab I'anatut Thalibin Sayyid Abi Bakar Sato itu beliau ngendikan kamu harus tetap Jumatan meskipun jumlahnya belum 40. Karena apa? Madorot tarkil Jum'ah itu lebih ngeri ketimbang mensyaratkan 40 yang asal-usul dalilnya itu tidak jelas. Imam Ahmad bin Hanbal kalau ditanya apakah Jumatan harus 40, itu ghadiba ghadaban sadidan, marah besar. Lam yarid fil adat nasun, kata beliau. Enggak ada dalam adat Jumat dan nas. Imam Syafi'i itu hanya asumsi, biasanya wong 40 mesti ana waline. Tapi potongan-potongan gini meskipun sebanyak ini kan ndak, sampean menjamin enggak kalau ada 200 orang ada walinya ini? Dulu itu 40 orang pasti ada walinya, sekarang mbok 1000 enggak ada jaminan ada wali. Dulu itu ada dua wali, yang satu rokok, dikritik sama yang enggak rokok. Mosok pangeran dikebuli katanya karena tapi wali rokok ini ahli tauhid. Allah laisa bimakanin katanya. Saya tidak tahu ini. Ini tadi ya kacau, wali itu kalau sudah debat itu. Bener mana? Yang satu goslo, wali kok rokokan, pangeran kok dikebuli. Yang satu bilang apa? Allah laisa bimakanin. Terus saya teruskan. Jadi perdebatan di fikih itu sebetulnya semuanya itu rasional. Karena fikih dibangun di bawah qaidatul fikih, qawaidul fikih dan usul fikih. Dan semuanya itu muktabas atau multamas atau makhud min Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Sekarang saya beri satu analogi. Pernah ada satu kejadian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngendikan la yusalliyanna ahadukum illa fi Bani Quraidah. Kamu jangan sholat asar kecuali sampai Bani Quraidah. Kira-kira saya ngomong sama santri, kamu jangan sholat asar kecuali sampai Lirboyo. Sebelum sampai Lirboyo ternyata kadati samsu antaghruba, matahari hampir tenggelam. فريق منهم, sebagian dari sahabat milih sholat di tengah perjalanan meskipun itu belum sampai Lirboyo. Alasannya مسارعة في الوقت, supaya tidak qodho. Yang sebagian milih sholat di Lirboyo meskipun بعد أن تغرب الشمس, meskipun matahari sudah tenggelam. Ketika dilaporkan ke Rasulullah itu فلم يعنف, ada yang baca فلم يعنف واحدا, tak baca dua kali karena ini nanti bisa jadi debat kusir. Sama bacanya يعنف apa يعنف nggak tahu, pokoknya saya baca dua kali. Kalau baca sampai tiga kali, yang tiga salah karena memang pilihannya hanya dua. Kalau ada pilihannya tiga, tak baca sampai tiga kali. Nabi tidak menyalahkan salah satunya. Yang satu pakai konstitusi yang namanya asar itu ya قبل أن تغرب الشمس. Yang satu cara berpikir, Nabi jelas nas mansus harus di Bani Quraidah. Sekarang pertanyaannya, kaidah umum tentang, saya ulang lagi, kaidah umum tentang asar itu قبل غروب الشمس dilawan nas harus di Bani Quraidah, menang mana? Nas sama kaidah umum, kira-kira kalau kamu ngaji usul fikih. Menang nas. Tapi pertanyaannya, nas itu butuh mahal. Tentu boleh seperti itu, asumsinya Nabi adalah jangan-jangan sampai sana memang belum غروب الشمس. Maka makna yang mesti benar adalah أي سارعوا في المشي. Kamu harus tergesa-gesa jalannya sehingga potensi menangi asar di Bani Quraidah. Jadi unik. Terus itu difahami pentingnya مسارعة في الاقتداء. Jadi kalau anut Kanjeng Nabi harus musaraah. Nah, musaraah ini pula yang menjadi basis fikih. Makanya ulama dulu kalau ngarang fikih itu gampang sekali. Kalau orang tidak paham aja nggak bakat wali. Sebenarnya fikih itu gampang sekali. Bagi yang gampang maksudnya, sama ndak usah itu. Misalnya begini, Fathul Mu'in, Fathul Wahab semuanya ngendikan ويسن نشاط لصلاة. Jadi ويسن lan den sunatno apa نشاط gumregah, semangat لصلاة krana ngadiri salat. فإن الله تعالى ذم تاركه. Sama sih, ingat takbirnya. ذم itu ngritik sapa wa utawa madha sapa تاركه, pakai jamak mudzakkar salim. تاركه ing wong sing ninggal nasyat. Terus beliau mendalil قال تعالى وإذا قاموا إلى الصلاة قاموا كسالى. Ciri khas orang munafik itu kalau sholat itu malas-malasan. Maka saya itu sering bilang ke santri saya, pokoknya nak jamaah kudu ono mlayune. Entah berapa kadarnya harus ada mlayune. Nggo iling-ilingan musaroah. Karena di semua teks kebaikan adalah ففروا إلى الله. Lari, ada unsur larinya, ada unsur musaroahnya. Nah, lalu lama-lama mengatakan makna hadis ini yang mesti adalah pentingnya musaroah. Nggak perlu berdebat tentang boleh nggak sholat قبل الوصول neng Quraidah atau tidak. Tapi harus, karena begini, yang mesti salah begini, ternyata kayak melakukan santai-santai, ngopi sik, rokok sik, jagongan sik. Nabi kira-kira bisa maklumi enggak ketika cara jalannya seperti itu kemudian matahari terbenam? Karena ini yang pasti salah. Paham ya? Karena enggak sampainya sana karena salahnya sendiri, ngopi sik, santai. Lah, itu namanya fikih. Jadi fikih itu dari analisis yang normal. Makanya saya sering sekarang, akhir-akhir ini sering kampanye kitab Sajaratul Ma'arif dan itu saya serius dengan kampanye itu karena dikarang oleh Sultanul Ulama. Jadi kalau di wali ada Sultanul Aulia, di ulama juga ada Sultanul Ulama, yaitu Syekh Izzuddin bin Abdis. Itu kalau ngarang fikih itu gampang sekali. Saya punya kitab beliau, Qawaidul Ahkam. Beliau ketika cerita kenapa harus ada sholat لحرمة الوقت, beliau rangkanya enak sekali. Kalau santri Sarang, Lirboyo atau Peloso atau santri mana saja, biasanya kalau pergi ke terminal, yang di terminal itu kan nggak layak, apalagi ya dulu nggak layak, pokoknya kalau pipis itu pasti kena najis lah celana. Santri kan biasanya milih sholat nanti di pondok, milih terawih lah, milih terawih kan duhur, asar. Saya tidak tahu kalau gusnya, tapi nah, kira-kira ya agak-agak sama kira-kira gitu. Alasannya santri yo nakal, meninggalkan sholat في الوقت itu karena alimnya. Kan sholat dihormati wajib iadah, ngapain, daripada wajib iadah mendingan ndak usah sholat. Jadi ilmu itu tuh bermata dua. Rata-rata yang sudah tahu wajib iadah milih sholat apa milih ndak? Ndak, potongan-potongan rai gini tuh. Ndak, kira-kira aja. Milih ndak kan karena tahu wajib ya. Tapi nanti setelah sampean alim dan bakat jadi wali dan sampean belajar kitab Qawaidul Ahkam, itu pasti milih sholat. Saya semenjak belajar kitab itu ya milih sholat. Tapi tidak usah dimafhum, apa dulu tidak sholat, tidak usah seperti itu. Itu mafhum yang salah itu. Yang berbasis suudzon. Jadi mafhum seperti itu salah, ya masalah itu. Suudzon itu masalah. Kata Syekh Izzuddin bin Abdis Salam memberi penjelasan. Kenapa harus sholat لحرمة الوقت? Karena khotorun najasa, bahayanya najis atau ritsun najasa, kotorannya najis itu layafi, kalau dibaca ritsun layafi, dengan pentingnya sholat. Karena butuhnya Allah, butuhnya malaikat, kalau boleh dibahasakan butuh ya, dalam ilmu fikih kan dibahasakan gampang saja. Ada orang sujud di waktu yang diwajibkan sujud. Sehingga diabaikan syarat salat itu harus toharatul badan wa sahubi dan wal makan. Kok kira pantas ana waktu salat kemudian la tasjudu fil waqti sajdah. Jadi akhirnya gampangane wes tetep keren, meskipun kowe salat nganggo najis ora sempurna tetep keren. Piye-piye cara didelok malaikat kok dhuwur wis keceluk sujud, keceluk musala. Daripada kowe misalnya asar gak salat alasan oh celanaku najis, maghrib ora salat. Terus jare malaikat berkhataman Wahab kok kelakuane ngono kan gitu ya. Karena malaikat tuh delok eko dhuwur. Bablas asar, bablas maghrib, bablas isya, bablas. Meskipun sampean punya alasan nanti menisan di rumah atau di pondok. Tapi ini kan melewati waktu yang harusnya ada sujud. Sehingga dalam syarat jamak takhir misalnya apa? Kamu harus niat akan jamak takhir di waktu sholatil ula. Biar ada bedanya tarku karena sembrono dengan tarku yang karena ingin mentakhir. Paham ya? Itu jadi sama-sama fikih, kualitas yang dikarang Sultanul Ulama dengan sing RT itu ya beda. Dan sama harus baca kitab yang dikarang rajanya ulama supaya kamu tambah pinter. Nanti kalau nggak pinter-pinter nanti sowan saya. Tetap nggak pinter karena itu jatah. Makanya ada usah sowan ya, nanti nggak ngefek juga gitu. Itu Syekh Izzuddin bin Abdis Salam. Terus kemudian beliau mengebabkan itu detail sekali, yaitu di Sajarul Ma'arif dibabkan di bab faslon la yutrakul haqqu li ajlil batil. Itu beliau bikin satu strategi fikih itu yang luar biasa. Misalnya begini, jihad atau perjuangan membela Islam itu harus kamu menyertakan orang-orang fajir, orang-orang fasik. Kenapa? Likuwatil Islam. Karena kesalahan orang fajir itu tidak seimbang dengan pentingnya syaukatul Islam atau syaukatul muslim. Terus saya itu dulu ya iskal. Iskal itu ya agak protes, tapi ini ulama wali. Sampai saya sholat berkali-kali, ya Allah, saya beri kefahaman teks ini. Kalau terpaksa beda, nanti saya mohon ketemu beliau, saya mau protes. Sama nggak usah tahu caranya ketemu wali-wali yang sudah meninggal. Nanti kalau sudah jadi wali tahu sendiri. Jadi nggak usah tanya. Akhirnya saya sholat dan akhirnya faham tanpa ketemu. Karena saya bayangkan ketemu ya lebih sulit. Mendingan minta faham timbang minta ketemu. Logikanya begini, misalnya nyun sewu kita fi daril harbi, bayangkan kita di daril harbi atau zaman Indonesia dijajah Belanda. Saya ulang lagi ya, dalam konteks jangan sekarang, contohnya sekarang nggak perlu perang, zaman dijajah Belanda. Kita misalnya milih pasukan Hizbullah dan Sabilillah selektif, yang sholatnya benar, yang puasanya benar, yang toharohnya benar. Kira-kira dapat pasukan berapa coba? Nggak jawab saja. Kan hanya dapat pasukan sedikit. Sementara misalnya Belanda bisa pasukan banyak karena tanpa seleksi. Di sini nih hebatnya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Kata beliau wal jihadu madin mundu ba'athan ya Allah ila yaumil qiyamah sampai ila ayyuqatila akhiru ummati ad-dajjal la yubtiluhu jawru jairin wala adlu adilin. Sebagian riwayat langsung wal jihadu tetap wajib pun alaikum ma'akulli barrin wa fajirin. Lah, penjelasan Nabi kenapa kita harus berjuang mengawal Islam meskipun harus ma'akulli barrin wa fajirin. Ya kalau di isim fa'ilnya umumnya guru-guru kita baca barrin, tapi untuk masdarnya untuk kebaikan bacanya apa? Birrun. Nanti kamu protes, oh barun itu daratan Gus, kalau birrun itu kebaikan. Aku itu macaku kamus luwes suwi, bocah kok sembrono. Saya ini karena neliti qiraah sab'ah, jadi ini insyaallah kalau masalah lughat itu saya sudah bukan sawir lagi Fathul Wahab, sudah di atasnya itu. Sampai-sampai nggak usah tersinggung, biasa aja maksudnya. Karena ini kompetisi, kalau sampean nggak cocok ya harus bersaing, jangan geremeng tok. Gus Bak sombong ndak usah bilang gitu, saingi saja. Makanya saya terkenal alim itu seneng, karena senengnya itu tadi, yang ngidolakan saya ingin ikut, yang hasut kompetisi, jadi seru. Jangan yang hasut nyantet, wah itu nggak fair itu. Itu nggak fair, wah itu pasti ngadepi langit gitu. Nanti urusannya sama Allah itu. Nggak sama saya, langsung sama Allah. Saya ulang lagi ya. Ilmu itu harus dianalogi dengan fikih, dilogika dengan fikih, dikiaskan dengan fikih. Sekarang misalnya ada orang sok ikhtiyat, "Wah, perang kok ambek wong fasik gak enak, gini-gini, wong fasik perilakunya gini-gini." Pertanyaannya adalah, kalau kita nyeleksi hanya orang soleh, kita dapat pasukan berapa? Misalnya zaman kita melawan Belanda. Sama sekarang kita ngawal pembangunan masjid, kadang yang nyumbang nggak sholat, kadang yang nyumbang yang sewu hasil korupsi, kadang yang nyumbang orang-orang yang cara muamalah babal kedua. Itu coba kalau kamu tolak, potensinya gini, ini oke, sekaligus PR. Saya berkali-kali nyontohkan ini, sampean boleh tidak setuju, tapi nanti menghadapi saya di akhirat, tidak di dunia, di akhirat. Nanti kita sowan Allah bareng-bareng, bener siapa. Loh, saya tidak main-main, karena ulama dulu, sama lihat di Mu'in, di Fathul Wahab, kalau sudah ngendikan ulama, وهذا مذهب ألقى الله به, ini madhab yang saya siap ketemu Allah. Jadi ukuran madhab benar itu bukan diputuskan di Sawir Fathul Wahab, tapi madhabun sing ألقى الله به, madhab yang saya ketemu Allah dengan madhab itu. Misalnya gini, ada orang fasik lewat di depan saya, punya uang 1 juta. Delalah pas itu قذف الله في قلبه حب العلماء misalnya. Pas itu delalah beliau senang ulama, terus bilang gini, "Gus Baha, uang ini tak kasihkan kamu 1 juta." Dia fasik, misalnya terkenal شارب الخمر. Saya ini menurut pertanyaan saya, ini jawab saja. Kamu salah nggak apa-apa. Wajib menerima apa haram menerima apa bebas mubah? Ayo milih di polling. Nggak usah sungkan, Gus Kautsar. Ini beliau-beliau posisi senior. Milih nerima apa nolak? Wajib apa sunat? Sunat apa wajib? Nah, logika-logika harus terbangun begini. Kalau kamu terima, maka akan dicibir. Malam ini Fathul Wahab tiga duit saya kok gelem, bolak-balik nak duit gelem aja. Itu juga masalah, kan? Kiai latihan jatuh, kan? Artinya posisinya ada mantep-mantep amat. Kecuali kadung keramat. Aku udah kadung keramat itu. Sama jangan niru saya, aman udah itu. Bayangkan sampean yang latihan nyai itu kan. Tapi pertanyaannya, kalau sampean tolak, terus استعان بهذه الدراهم للمعصية. Ah, tak kena kiai ra gelem, tak kena demenanku. Dan hari itu andaikan dia tidak punya uang 1 juta, dia tidak bisa kedemenannya. Gara-gara sampean tolak, dia punya alat untuk maksiat lagi. Kalau seperti ini jadi haram apa wajib? Loh, berarti sampean harus gak jawab, anut aku. Artinya sampean jawab kan terprovokasi saya, kan? Terprovokasi narasi. Ah, terprovokasi narasi. Itu kriminal untuk calon ulama gitu, itu nggak boleh. Nah, logika ghanimah kira-kira seperti itu. Ghanimah itu normalnya haram. Normalnya haram karena ghanimah itu من أموال الكفار. Dan notabene أموال الكفار adalah bukan sekedar مختلطة, أكثرها mungkin من الحرام. Tapi kenapa ghanimah dihalalkan لهذه الأمة? Makanya Nabi ketika ngendikan أعطيت خمسا لم يعطهن نبي قبلي, termasuk beliau menyebut وأحلت لي الغنائم, termasuk saya lima hal yang Nabi sebelumnya nggak dikasih, saya dikasih. Di antara beliau nyebut وأحلت لي الغنائم, ghanimah itu halal untuk umatku. Itu kan kenapa Nabi menyebut itu? Karena normalnya ghanimah itu haram karena من أموال الكفار. Tapi kenapa dihalalkan? Saya pernah ditanya seorang dosen, "Kenapa itu halal, Gus? Saya itu kok nggak nyaman." Karena ini jenis orang ikhtiyat. Terus saya bilang gini, andaikan kamu digarong sama garong, kemudian garong itu bawa senpi, bawa pedang. Karena kamu merasa itu tidak milik kamu, monggo gadhahane jenengan beto malih. "Wah, ya tidak bisa, Gus, nanti dipakai garong lagi." Sama أموال الكفار. Andaikan لو أعطيناهم, andaikan kita kasihkan lagi ke mereka, maka akan dipakai isti'anah, dipakai pertolongan atau alat untuk kekuatan kekafiran mereka. Di sini sirinya kenapa ghanimah menjadi halal. Tapi kenapa Nabi sebelumnya kok dikatakan haram? Karena logikanya memang haram. Nah, itu hebatnya Allah Subhanahu wa taala sama para kekasihnya. Ada kekasihnya yang dipilihkan haram, yaitu نبي قبل رسول الله صلى الله عليه وسلم. Karena normalnya memang haram. Ada nabi yang fikihnya lebih dinaikkan lagi, yaitu dihalalkan supaya harta ini tidak dipakai إعانة على المعصية. Sampean milih fikih mana coba? Nah, saya berharap pintere khatam Fathul Wahab itu paling enggak sampai seperti ini. Bar iku nantang saya enggak apa-apa. Tapi nanti ketemu di akhirat. Nah, itu fikih. Jadi fikih itu, nah, tapi kan iso wae, Gus, nampani حظ النفس lah, itu mulai masalah, kan. Makanya yang seperti itu jangan untuk حظ النفس. Karena kita butuhnya itu nyita supaya ini enggak dipakai kekuatan maksiat. Jebule ambek kon malah go ngopi rokokan. Nah, ini orang kan terus curiga, jebule nak ambek duit ya do gelem. Buktikan kalau Anda tidak make. Kamu terima sebagai penyitaan, tapi Anda tidak pakai. Wah, itu hebat. Tapi kalau kamu terima wajib, kemudian kamu pakai poya-poya, wah, itu ya fikihnya benar, kelakuannya benar. Nah, saya berharap Anda memahami fikih itu sampai seperti saya ini. Syukur-syukur lebih. Meskipun ya agak-agak mukhalaf, tapi bisa diperjuangkan itu. Enggak apa-apa. Kamu doa di saat istijabah, ya Allah, saya ingin mengalahkan Gus Baha, ridho dengan doa itu. Tapi tak jamin nggak mustajab karena sudah berbasis ghil, kebencian itu. Doa yang berbasis hasud pasti tidak mustajab. Ya, sulit. Jadi makanya saya rileks kalau ada kompetitor, karena tadi pasti.